Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Talaban mardatillah wa bi syafaati rasulillah wa li qada'i hajatina wa hajatikum min hawaijid dunya wal akhirah, khususan ila jami'i masyayikhina wa asatidina wa man najazana silsilatihim wa jamil mu'allifil kutub al-mu'tabarah, wa khususan ila fatihi hadhihi qaryah wa man aqamaha minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat, khususan ila man qad hadara hadzal majlis. Lana wa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana lil iman wal islam. Wassalatu wassalamu ala khairil anam alladzi qad istanqadana min ibadatil awsan wal asnam wa ala alihi wa ashabihi nujabail bararatil kiram, amma ba'du. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Janabil kurama wal fudala wal aiza, wonten kersanipun para alim, para kiai, para kasepuhan ingkang kula hormati ugi ingkang kula taati. Dumateng para hadirin hadirat sedaya jamaah Masjid Baitur Rahim Gunung Anyar Tengah ingkang kula hormati ugi mugi-mugi selalu kalimpahan rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Lan boten kesupen dumateng para pengurus Masjid Baitur Rahim ingkang kula hormati. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur kita aturaken dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Dene punapa Allah taala tasih maringi kita kesainan, tasih maringi kita kenikmatan, nikmat iman, nikmat Islam, lan ugi maunahipun sehingga kita sami saged bermujalasah wonten majelis menika, saged bertatap muka wonten masjid menika dalam keadaan sehat walafiat. Mugi-mugi kemawon perkumpulan kita, pertemuan kita menika dipun catur Gusti Allah sebagai pertemuan ingkang beto manfaat barokah dumateng kita pribadi pun, khususipun umumipun dumateng keluarga kita sami. Keluarga kita dados keluarga ingkang sae, ahlil ilmi wa alil khair. Allahumma amin. Salawat ugi salamipun Gusti Allah mugi tetep kunjuk dumateng ngarsa dalem Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan lumeber dumateng para sahabat lan keluarganipun. Mugi-mugi kemawon kita menika dipun golongaken umatipun Kanjeng Rasul ingkang sa'adatud dharain. Umatipun Kanjeng Rasul ingkang pikantuk kabejan wonten ing donya ugi kabejan wonten ing akhirat. Allahumma amin. Hadirin hadirat ingkang kula hormati, wonten kesempatan menika dalam sowan wonten masjid menika minangkani ngisi kajian aswaja MWC Gunung Anyar.
Pramila monggo kita sami nata niat kita, nata manah kita sedaya dipun niati ngaji pados kesaenan. Mugi-mugi kanthi ngaji kita menika ndadosaken sababiyah kita min ahlil ilmi wa ahlil khair, termasuk golongan tiang ingkang digolongaken dening Gusti Allah sebagai tiang ingkang ahli ilmi lan ahli kebaikan. Allahumma amin. Lan ampun supe kita kedah nata niat kita, nata manah kita supados ikhlas dalam mengerjakan segala bentuk ibadah ingkang sampun dipun perintahaken dening Allah lan Rasulipun. Mugi-mugi kita sami tergolong tiang ingkang mukhlisin, tiang ingkang ikhlas indallah. Allahumma amin. Keranten ibadah kita lek mboten dipun barengi kalian ikhlas nggih kados patung ngendikanipun Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari ngendikaken bilih al-a'mal suwarun qaimah, bahwa amal kita yang kita lakukan setiap hari menika tidak akan hidup, tidak akan ada artinya bagaikan sebuah patung yang berdiri tegak. Salat kita, wiridan kita, amaliyah kita setiap hari menawi mboten wonten naminipun ruh isi dalam sebuah amal niku, maka ibaratipun kados patung mboten saged napa-napa. Salajengipun beliau ngendikaken wa arwahuha wujudus sirril ikhlas fiha, bahwa roh dalam sebuah ibadah niku adalah wujudipun ikhlas yang berada dalam amal ibadah kita sami. Dados monggo kita upayaken ngamal kita sedaya menika dipun sarengi kalian ikhlas lillahi ta'ala, boten krana napa-napa, boten krana sinten-sinten, anamung krana Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ikhlase dos pundi nggih? Sak ikhlas-ikhlase. Lek mboten ikhlas nggih dipun ikhlasaken. Belajar untuk ngupadi supados kita saged ikhlas. Caranipun napa? Caranipun setunggal inggih menika membiasakan diri dalam kebaikan, beristiqomah dalam kebaikan. Insya Allah dengan kita beristiqomah dalam kebaikan, apa yang kita lakukan setiap hari dengan istiqomah, amal ibadah yang kita lakukan dengan istiqomah, insya Allah akan membawa keikhlasan dumateng kita sami. Allahumma amin. Jadi napa? Biasaaken walaupun mung ketoke sholat jamaah nek diterus-terusne insyaallah nggih ikhlas. Kok mung pripun kadang jamaah dianggap sepele padahal jamaah niku sangat besar sekali hikmahipun. Hadirin hadirat ingkang kula hormati, sebagai mukadimah kemawon, sebagai pengpenget kula lan panjenengan sedaya bahwa ilmu amal kita menika kedah dipun sarengi kalian ikhlas kados ingkang dipun sampaiaken supados kita menika mboten mirsani ganjaran ananging mirsani ingkang maringi ganjaran. Ikhlas niku mboten kok nek mboten ikhlas mboten nglampahi ibadah. Makanipun hakikat ngendikaken al hakikat tarku mulahadatis sawabil amal la tarkul amal. Jenenge hakikat niku, ibadah hakikat niku tidak melihat apa yang dihasilkan dari amal kita. Lek kita nglampahi ibadah ngene, nek kita nglampahi jamaah sak menten, mengke ibadahe sak menten.
Mboten ningali napa nih? Ningali ujrohe, mboten ningali ganjarane niku sepinten. Tapi kita tetap melaksanakan aktivitas ibadah syariat ingkang kita lampahi setiap hari, mboten kemudian meninggalkan syariat. Niki adalah hakikat ingkang sayektosipun. Makanipun insyaallah dengan hakikat dan ikhlas kita dados tiyang ingkang muhsinin. Allahumma amin. Hadirin hadirat ingkang kula hormati, monggo sakmenika kita lajengaken topik pembahasan kita wonten kajian aswaja menika. Ingkang kita bahas kedhik inggih menika terkait kalian sholawat disertai kalian terbangan. Hal yang sudah menjadi kebiasaan kita, menjadi sebuah hal rutinitas kita dalam masyarakat kita, bahwa ketika kita melaksanakan sholawatan kadang wonten terbanganipun, kadang wonten terbanganipun. Mosok mboten angsal. Wong jenenge terbangan iku napa wasilah. Insyaallah nggih angsal kemawon. Napa kok mboten angsal niku? Namine wasilah niku kantun damel napa? Nek kita niku wasilah niku damel kesunahan, insyaallah wasailipun iku dados hukum sunnah. Menawi ingkang kita lampahi niku hal kewajiban butuh wasilah, berarti wasilah niku dados hukum wajib. Lah kita yang nglampahi sholawat niku hukumipun sunnah. Insyaallah ketika wasilahnya niku baik, ketika wasilahnya niku syar'an, tidak mukhalif li syar'i, tidak sampai menabrak syariat-syariatnya Allah dan Rasulnya, maka hal itu juga akan membawa sebuah kebaikan dan pahala tersendiri. Sholawat niku angsal pahala, wasilah niku terbanganipun niku nggih ugi angsal pahala. Keranten apa? Terbangan supados niatipun semarak, terbangan supados niatipun semangat angsalipun sholawatan. Ngoten niku. Nah, di sini perlu dipun pertegas mawon. Kita pertegas bahwasanya nopo dasar dari sebuah amaliyah rutinitas kita sholawat disertai dengan rebana utawi niku lho rebana nggih, namine rebana niku nggih. Napa niku dasare napa wonten? Menawi kita pirsani wonten sebuah hadis yang menjelaskan tentang hal menika sebagai dasar bahwa terbangan ketika sholawatan niku pareng. Wonten sebuah hadis ingkang dipun riwayataken Ibnu Majah yang dinilai sahih oleh Imam Al-Hafidz Al-Busyiri. Hadisipun saking rawi Anas bin Malik. An Anas bin Malik, dari Anas bin Malik. Annan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam marra bi ba'dil Madinah. Beliau berjalan-jalan melewati sebagian dari kota Madinah. Suatu saat Kanjeng Rasul menika miyos melampah teng sebagianipun kota Madinah. Faidan huwa bijawarin yadribna bitufihinna. Ketika beliau melewati kota-kota Madinah dalam sebuah daerah, beliau bertemu dengan wanita-wanita, cewek-cewek tasih ayu-ayu sami memukul terbang. Sami memukul terbang. Wayataghayyinanna. Kemudian wanita cewek-cewek menika menyanyikan sebuah lagu.
Wa qulna nahnu jawarin min Bani Najjar. Nyanyiannya termasuk salah satunya syairane ngeten. Kami adalah tetangganya Rasulullah SAW dari anak turunnya Bani Najjar. Ya habbada Muhammad min jarin. Sungguh sangat beruntung kami ini bertetangga dengan Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki salah satu lirik nyanyian yang dinyanyikan oleh sebagian wanita dari Bani Najjar. Bani Najjar niki adalah yang ingkang rada ireng-ireng. Rada ireng-ireng niku bahasa halus e, nek bahasa kasar nggih ireng ngoten nggih. Bani Najjar niku tiange ireng-ireng. Nah niku termasuk tiang Ethiopian kok. Niki dipun sebutaken katen. Nah, ketika beliau Kanjeng Rasul mendengar hal niku, ketika beliau mirengaken nyanyianipun cewek-cewek menika, beliau dawuh faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam ya'lamullah inni la uhibbukunna, bahwa ketahuilah sesungguhnya Allah telah mengetahui sesungguhnya saya telah mencintai kalian semua. Kanjeng Nabi mirsani wonten tiang, wonten setunggali kaum cewek tasik nem-nem nyanyi. Ternyata nyanyiannya mboten nyanyi-nyanyi hal yang mboten saya, tapi nyanyiannya adalah mengagungkan Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sangat menyukai beliau ini menjadi tetangganya karena dekat dengan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dinyanyikan dengan menabuh rebananya. Nah, niki ternyata dalam hadis niki Kanjeng Nabi mboten gelo, Kanjeng Nabi mboten kok marah mboten, ananging malah menunjukkan ekspresi bahwasanya Kanjeng Nabi ridho dengan hal itu. Kanjeng Nabi mboten ndawi napa-napa, cuman berkata bahwa saya mencintaimu, Allah telah mengetahui hal itu. Ini menunjukkan bahwasanya ketika alat napa kemawon sebagai wasilah, sebagai perantara untuk membaca sholawat pujian-pujian kepada Nabi, mengagungkan Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ini hukumnya boleh. Ketika hal yang dikehendakkan itu sunnah, maka wasilahipun menjadi sunnah. Bahkan ketika hal yang digunakan itu ada haram, ya berarti ya wasilahnya dados haram. Ngoten niku. Dados hukumipun niku wau mengikuti intinya. Intinipun ngagungaken Kanjeng Nabi, mau sholawat dumateng Kanjeng Nabi, baik dengan sholawat tanpa rebana niku nggih sae. Damel rebana ugi sae. Damel napa mboten damel niku hukumipun sae keranten niku adalah wasilah. Ya, wasilah niku sing penting niku mboten hal ingkang malahi, ingkang musik, alat-alat musik yang disebut dengan alat musik malahi, utawi hal yang melalaikan hati kita, hal yang menyebabkan hati kita tidak tertuju kepada Allah, tidak tertuju kepada yang kita puji, akan tetapi malah dibuat untuk dendang-dendangan, dibuat untuk nyanyi-nyanyian saja, tapi hati kita tidak bisa tumus, tidak bisa masuk meresapi hal itu. Nah, niki adalah hal yang boten parang. Tapi ketika kados niki wau riwayatipun sampun wonten. Menawi kita mirsani wonten hadisipun niku wau. Terus tidak ada sebuah hal yang perlu dimiskilkan bahwa amaliyah nopo yang
ingkang sampun kita lampahi sedaya napa ingkang menjadi sebuah rutinitas masyarakat kita sedaya menika adalah hal sae keranten secara dasar sampun wonten dasaripun. Ketika kita meminta sebuah dalil wonten dalilipun. Artinya niki yang perlu kita perhatikan, yang perlu kita pertahankan juga. Napa kok perlu dipun pertahankan? Karena niki masalahipun masalah jariyahipun para tiang-tiang sepuh rumiyin, para mbah yai rumiyin. Menawi mbah yai rumiyin dakwahipun niku ndamel model dakwah ingkang sangat menyentuh hati, tidak keras, dan itu berhasil sampai sekarang, termasuk salah satunya adalah pakai rebana menika. Menawi niki mboten pareng berarti memutus jariyahe para mbah yai rumiyin. Maka kita sebagai generasi penerus mbah yai para ulama ingkang alim, ingkang alamah niki kedah membentengi, kedah niki supados tujuane napa? Tujuane supados ganjaranipun jariyah mbah yai rumiyin menika tidak terputus di tengah jalan. Hadirin hadirat ingkang kula hormati, bisa kula sampaikan, bisa kula intinipun bahwa apa yang telah kita lakukan termasuk amaliyah niki sholawat disertai dengan rebana niki wonten dasaripun dan hukumipun angsal, hukumipun halal angsal. Ranten wonten dasaripun. Hadirin hadirat katen kajian kita wonten kesempatan menika mbok bilih saking para jamaah wonten ingkang badhe dipun diskusiaken kula paringi wekdal saantawis wonten napa mboten kinten-kinten. Sampun nggih? Mboten wonten? Nggih, monggo. Masalah-masalah orang perempuan suaranya dan gerakannya itu enten hadis niku aurat. Oh ngeten nggih. Niki terkait kalian sautul mar'ah. Sautul mar'ah niku suaranipun tiang istri. Suaranipun tiang istri ini sampun dipun jelasaken, dipun bahas dening para fuqaha, dening para ahli fikih. Dan pendapatnya memang bermacam-macam. Bermacam-macam, ada yang mengatakan bahwa sautul mar'ah itu aurah, bahwa suara wanita itu adalah aurat. Kalau aurat itu berarti tidak boleh dipublikasikan, kedah mendel, didamel ingkang halal mawon, wonten ingkang ngendikan ngaten. Tapi ugi wonten malah niki pendapat yang kuat, pendapat yang ashah mengatakan bi anna sautal mar'ah laisa bi aurah, bahwa suara perempuan itu bukan termasuk aurat, bukan termasuk aurat. Yang menjadi prinsip mboten swanten nih Pak, tapi yang menjadi prinsip niku tiange sing mirengaken niku ndadekaken terfitnah apa mboten? Fitnah niku mboten fitnah ngadu-ngadu niku mboten maksudnya. Terfitnah niku tergoda. Ngoten nggih. Nek tiange sing nyanyi niku ayu, ketinggal, ayu suara niku, ya pokoknya ndadekne tiang niku lali lah. Ngoten niku berarti mboten pareng. Niku kemungkinan ketika dibahas dalam fikih niku berbagai tafsir. Nek wong iku wata, wong wedoke akeh enggak mungkin nek saged memfitnah keranten bolone kathah. Enten nek bersemisal tiange setunggal, ngoten niku padha diwene suarane apik lah ngoten niku. Nah, secara hukum fikih makaten kula sampaikan bahwa aurat suara niku sanes aurat. Suara niku menurut pendapat ingkang ashah, pendapat ingkang kuat teng kitab-kitab fikih niku mboten diwastani sebagai aurat. Berarti yang penting
menimbulkan syahwat napa mboten? Ketika menimbulkan syahwat berarti ingkang mirengaken iki kedah dipun harus introspeksi diri. Artinya apa? Harus mboten sah dirungokne. Utawi ketika nanti itu bisa menimbulkan syahwat, berarti mboten pareng berada di halayak umum. Swanten niku wau, nyanyiane niku wau. Tapi niku wau hukumnya dengan masalah suara. Tek kowe gerakan, goyangan namanya. Goyangan. Nah niki goyangan niki pun benten malih. Nek goyangan niku termasuk hal yang tidak diperbolehkan. Goyangan yang menyebabkan tidak ada tujuan apa-apa. Mboten wonten tujuan minas syar'i. Ya goyang-goyang nyanyi biasa niku napa syar'ine napa. Iki mboten. Karena apa? Dengan goyangan niku bisa juga mengakibatkan orang terfitnah, akan menimbulkan hal-hal yang negatif kepada orang itu. Nah, pada orang yang melihat dan lain sebagainya. Maka goyangan niku benten dengan hukumipun suara. Menawi goyangan niku mboten pareng. Kranten biasane nek goyangan niku identike didamel napa? Didamel nyanyi nggih ngoten niku. Ngoten nggih. Niku terkait kalih hukumipun swantene tiyang istri. Niku ngoten niku. Nggih, monggo. Nggih, ngeten nggih. Niki nun sewu terkait kalian mungkin tontonan kita yang kurang positif nggih, ngeten niku. Kurang positif. Nah, terkait kalian apa yang dihasilkan niki hal beda. Hal beda. Terus apa yang dia lakukan niki adalah hal ingkang mboten pareng nggih, mboten pareng. Termasuk mboten pareng. Semisal niki ketika kita ngomong nih wanita wonten teng halayak umum kemudian berjoget ria dan lain sebagainya atau bernyanyi nyanyiannya dengan nyanyian yang tidak syar'i niki tidak boleh lah ngoten nggih. Nah, terus bagaimana dengan uang yang dihasilkan? Uang yang dihasilkan. Ada sebuah makalah yang mengatakan al-ajru bi qadri ta'ab. Namanya pahala upah niku sesuai dengan apa yang dilakukannya ngoten nggih. Nggih, niku sebuah makalah mengatakan ngoten. Tapi nek kula jawab secara tegas nggih, jane nggih cara dikatakan haram ya mboten patok haram. Nek dianggap halal ya mboten patos halal. Dadi sih haram ngoten. Rada halal rada haram ngoten. Kanten niku terkait kalian aktivitas orang ini. Nah, ternyata aktivitasnya niki memang mboten syar'an, mboten syar'i. Dadi kaji ngomong Pak haram ngono iki kok mboten wedi kok mboten. Artine niki perlu ada sebuah analogi fikih yang membahas terkait kalian bahasan menika. Nah, ingkang kula ngertosi terkait kalian hukum ngoten niku niki nggih niku wau 50-50 ya. 50-50 artinya ya haram ya mboten patos, halal ya subhat. Nek subhat niku pripun? Subhat itu mboten haram. Subhat iku malah halal, tapi halalnya mboten patek resik. Mboten patek resik. Semisal enten bahasa iki apa hukume niku dhuwit niki subhat. Subhat niku ta sepundi? Subhat niku angsal didahar apa mboten? Angsal. Cuman menurut yang ingkang waroi, yang ingkang ngati-ngati mboten purun, mboten kersa. Kranten ada kemungkinan kotoran yang ada di sana. Tapi kalau hukum subhat itu dikembalikan kepada hukum asal, maka hukum subhat niku hukumipun halal. Cuman Kanjeng Nabi sampun mewanti-wanti, ampun ngantos cedek-cedek hima, bumi sengkeran.
Tiang sing nyedek-nyedek bunyi sengkeran kemungkinan bisa mlebu teng bumi sengkeran. Bumi sengkeran niku kalau rumene bumi larangan, mboten pareng dipun lebeti. Oleh cedek-cedek kemungkinan bisa mlebet. Niki namanya berjalan di antara halal dan haram. Niki subhat niku pun dipun para wanti-wanti kalian Kanjeng Nabi supados kita niku mboten cedek-cedek kali subhat. Akan tetapi ketika hukum fikihnya subhat niku minal halal, termasuk halal cuman mboten ruwesik ngoten ya. Ngoten niku. Katen Pak. Jawaban kula mboten saged teges keranten lek cara kula bahasane dawa soal. Makane pun intine ngoten mawon ngoten. Nggih. Ngoten nggih. Nggih. Oke. Katen sampun. Alhamdulillah alina hadirin sedaya katen saking kawula ingkang saged kula sampaikan wonten kesempatan menika bilih wonten kekiranganipun saking kawula pribadi kawula nyuwun ngapunten ingkang sak kathah-kathahipun billahi taufik wal hidayah wal afu minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim.